Wis ngoten niku santai karo ngenteni tuwek. Isuk mergawi duwe sepirang persen sedekahne ra duwe sabar kerja neh terus kan ngono ya wis ngono arep piye neh. Jaman saiki arep macung dadi nabi ya ora iso. Dadi wali murid. Dadi presiden wis enek. Dadi apa ya wis dadi menungso ngene penting istiqomah.